Dad? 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 Iya, napa? Dad? Dad, dad, dad. Haaa. Paparan aku. Dad, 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 dad. Pamit pangkat. Pamit pangkat Jakarta, Dad. Pada Jakarta, kenapa kakang ini men? Wis, nengkana wis lagi. Mbuh, kabarnya primen. Yang golek gawean. Gawean apa maning? Mungkin ini gawean tuar sampai nongkorok melas, bocah sungkanan malah kan merantau. Deh, jadi ramen Jakarta. Pokoknya kumprah sekarang Jakarta. Kabar ya? Iya. Anak perhatian kabar. Anak, iya. Miki kakangnya ngabari lewat surat. Iya, wis. Ya gue. Ya sempat mangkat-mangkat, tapi ya ya itu sih benar. Iya, ya, sing suwek-suwek aja gak balik. Iya, Pak. Apa butuhnya kayak duit bener. Suwek tuh, Pak. Nah iya, mau suwek kok gak apa. Iya, iya, Pak. Paham ya, ya? Ya paham, Pak. Siap, pokoknya. Masa nakal baik, wong wis gede, wis mikir butuh. Iya, iya, Pak. Nyono mah baik, kalau mereka yang blenger, mereka baik. Eh. Iya. Ngomong marang wong tuwa cemplang cemplung. Ya wis rek iki. Ganteng ayo kuwi. Ngomong blenger iya. Iya ya wis nyong pan pamitan. Apa nek? Ya wis. Ya. Sing ati-ati ning dalan. Ya wis, ya. Benar. Eh, Dad. Ya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loro-lorone padahal mangkat Jakarta kabeh kepewekan krimin piye ya. Nang kasing kupatir nang apa. Krimin kudu nyong melas temen karo bujang-bujang nyong loro kahim bisa bagus bagus kae. Krimin nyong kudu ning piye. Ora bisa tenan wis gede-gede wis mikir. Pirang-pirang ya kae. Mas, nyaman takon. Takon apa? Takon alamat kie ge. Alamat kie ya? Iya. Duh. Nyong kaya ora ngerti, Mas. Oh, ya wis, suwun. Mun ngerti. Ya wis padha bae. Kang, takon ka anak e. Sing oh. Ngerti, Bon. Ngerti takon ka anak e. Iya, iya. Ya, ya. Suwun ya, Mas ya. Ya. Ya, matur suwun, Man. Iya, iya. Ya. Bocah, piano ki matur suwun to mbate nang nyong alhamdulillah. Tuh. Nongkrong kaya iki suwe yo ngelak ya. Kayak mau nyimpen duit ki. Nang dompet kaya nganak ngutu banyu ya. Zet. Tuh.
dompetnya nyong mari ngendi ya? Wah, kayak wong kayak mau kayak brengsek kayak copet kayak jebulin kayak. Lah, tek apa ya? Iklan langsung bae wis lah. Gua apa? Gua wong kayak bae. Wis lah, kan beli. Isana wong ya, nyoman takon ge maring ki ge alamat ki mon wong ki ngerti ge. Yes. Woi, Mas Bro. Halo. Bro. Iya, Mas, ngeburan ya, Mas. Yo tekan pura. Rimen. Ya. Nyong pan takon. Takon ya. Apa? Takon pengen ngerti alamat ki apa ora, Mas? Ge. Alamat ki, ya. Ya. Alamat ki ya. Iya, iya, heeh. Kayung surat dengar. Ngerti aku, tapi nang ngendi ya? Sing jelas ngerti apa ora? Orang ngerti wis, Mas. Aku ora ngerti ki, Mas ya. Duh, rekoro jelas dadi wong. Wah. Mas Yuter jelas primen. Makane sing jelas ya alamate ki, ngoten tek tempat cecit. Ya mung tek kan oke, saran tenane supaya semen jelas harga ya kowe. Cucuke. Orang ngerti tinggal bare, Kak. Perasaan aku ndek alamat sing kae mbok takon nggih. Nang dompetku perasaan aku. Duh. Dompet aku ndi ya? Apa nang omah apa nang ndi? Jangan-jangan bocah kae nggih sing nyolong. Hei, tunggu. Hei, jam layu. Dompet aku ki ya. Dijikotku. Mas, kenapa? Diburu-buru wong, Mas. Miki. Kayak dinda nyong gue. Kayak masa nyong legen gue. Oh iya, kayak masa nyong gue, yakin. Oh, rasalah kayak asem kayak. Kini mampir dingin, Men Jakong. Mau neng ceritane ke Primen. Tengok nongkang ceritane. Nyong kang omah maring dalan tim laku. Terus nang pertengahan dalan nyong kan rene. Nyong hilap kaya gue. Iya. Panengan aku dilawani layu. Ya wes nyong kayo kebrat nguyuh nang wong sakit wedine. Nyong ketuyuh nemen. Kan nang wes ndak ora kan. Ya anak kayak kamar mandi. Ya ya. Oh belok kiri. Ya. Iya kayak nyewong ya, cuma nyokat aku ya. Ya, ya kok, supaya iya ya. Parah nih baik ya, takon nih. Ya kita tuan gel. Ngapain ini keselat. Yang katuan, belan terangin.